Lur, mak dina iki arep ramban sembukan. Rencana arep tak nggo lintingan sembukan, Lur. Ayu-ayu tibake. Ayu-ayu ki lho, bingung nek kok arep ngepeki. Engko dilintingi. Wis lumayan, Lur, entuk setekem kena nggih mangan sedina. Lur, dikumbasek ya, ben jo enak beduke. Wis tak kumbas tak tus wayah ndeplok ya. Lur, bumbune mayar bawang lombok. Iki nek temu bosoke akeh luwih enak. Lur, iki karo bunteli, Lur. Tak kukus 15 menit. Iki lho, Lur, masakane mak minten dina iki. Tak tilikane sik ya, Lur. Enak lho, Lur. Wis ya, Lur, aja bosen ngikuti make terus sampai ketemu neng video selanjutnya.